Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pepunden kasepuhan pinisepuh ingkang dahat kinurmatan saha para rawuh ingkang minulya. Kula minangka wakil kulawarga minangkani pamundutan ingkang hamengkugati sepisan. Monggo kulo panjenengan sami ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti dini hajatipun Bapak Slamet sekalian anggenipun hang mengkugati daupaken putranipun sampun kalaksanan kanthi lancar. Kaping kalihipun Bapak Slamet sakulawarga ngaturaken panuwun menawi para rawuh sampun kersa ngrawuhi adicara dinten menika. Kaping tiganipun Bapak Slamet nyuwun sedonga marang para rawuh sedaya supados Sri Penganten sekalian saged nglaksanani kekudanganipun para sesepuh sedaya. Enggal pinaringan momongan ingkang ngabekti marang tiang sepuhipun saha migunani tumrap nusa bangsa lan nagari. Ingkang pungkasan mbok bilih wonten kekiranganipun wonten adicara dinten menika. Bapak Slamet sekalian ngaturaken samudra pangaksami matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.